Persiapan mangkat nak kolam renang. Assalamualaikum. Ki tingkatan RA karo MI yo bes ono acara renang. Lah kok gak kerasa tiba-tiba wis jagone kolam renange bes. Lah iki wis sampai kolam renange. Kolam renange iku tempate nanggone Kedumpring. Iki wis padha mudhun kabeh, sen MI iki mau lagi teko bes. Nah sing RA iku mau mangkate rondo dhisik. Lah iki dikongkon baris, dikongkon ngumpul. Nah sing tingkatan RA iku mau wis dikon baris. Soale sing masuk pertama iku tingkatan RA, dikon baris sak mbokane ben opo ya ben penak hitungane. Lah iki wis padha masuk kabeh bes. Terus sing arek MI mau dijak senam dhisik. Sadurunge renang ki mau dikon senam karo bu gurune. Bar ngono lagi renang sik bes. Aku tak ngantri tuku pop mie dhisik. Iki mau si Abil njaluk pop mie, padahal lagi wae jebur wis njaluk pop mie. Karo ngenteni antrian pop mie tak renang seduwi luk ya bes melus mari pop mie ne dipangan. Lah kok ono berita nih mandi busa. Dek kene iki kan sing diunggulno kan mandi busa iki mau bes. Makane dijak renang nang kene. Lah renange iki yo urung suwi lah bes, lagi buka berapa bulan yang lalu. Lah iki sing diunggulno ndek kene iki mau bes. Lah mandi busane iki mau digilir jam-jaman yo bes. Sing kloter pertama iku untuk RA, kloter kedua untuk anak MI. Engko lek digabung bocah RA ne mesti kalah karo cah sing gede-gede bes. Sedangkan RA kan jauh cilik le bes. Makane di sistem gantian. Wis bar mandi tak lanjut delok hiburan sik bes. Wis sampai sini wae yo bes. Terima kasih.